Kang kula bosen. Urip miskin selawase. Terus? Kang gelem kabeli. Iya. Kawin karo orang dak kaya. Iya. Ya. Ya, tunggu Kang sebulan maning. Ya. Beli perlu jaka bagian wisuda. Totet. Aduh pusing Kang, duadu pusing. Pusing tujuh kelele. Oh ya. Ya. Kang kula bosen. Urip miskin selawase. Terus? Kang gelem kabeli. Iya. Kawin karo orang dak kaya. Iya. Ya. Ning sor wiwitan dembara. Koek koek koek. Iya. Oh, bila ingin melihat ikan. Totet. Yen bener Kakang pengen ngawin kula. Ora bisa. Yen telu. Telu. Kemen-kemen kan ana bisa nyone. Ya. Kakang sing melasaning kula. Lirik umpama pengemis cinta. Ya. Ya. Kuartiem sombong pisan. Hadirakan senak balik sing taiwa. Ya. Kapan kula bisa nemu bahagia? Ngerasa kakan kepotet. Kapan kula bisa nemu bahagia? Kapan? Kapan kula bisa nemu bahagia? Rasa kakang ketulusane cinta. Ya. Ya. Ntar belum ini. Ya. Disuguhi mangan. Disuguhi mangan. Oh iya. Terus bengi ditawani ora gelem nunggangi.